Ayo morot demit guna. Ayo cok. Munal ana ning gunung ngametno mula kanya-kanya nyedeki berangkat ben kemak manyo mono mutno ayo makan yo Apa? Aku melu ya, Pak. Ya. Melu nang ngamal to? Ning bubuk. Bubuk, Pak. Heeh. Bubuk. Bubuk, Pak. Heeh. Bubuk. Pak. Buk. Pak. Buk.
Ini ayu ayu nah nyameng inen aku yen anyang anyangen mimis ini mimis ini nyanyi iya aku nikmati ya mimisi tak mimi tak mimi tak mimi mimi Walah pulahe buta. Kelir apik-apik ya ditelesi lho. Gumon aku. Wanjene wus madya ratri teles sang Hyang Candra Rama Sidi Lintang raras ku anggrang ganingan tak reksa silir kang sami rono
untuk sejatine madu oh bocah bajang wan jenis madya raras rinaras gatining wanda uduk kumedhap kadya kedheping kenya kang tinali krama ron-ron panjrahing sidi tidhem permanem pranawing triloka taman candra kirana rum endah hangelela pinarbawing surya rantri sinawung gitaning brahmana kang kapadaning sih duwing ancik wanci dalus wancine gara-gara wancine wos gara-gara tumapak ing madya ratri minangka dadi pratandha satriya kang kentur teki semedi hamalati gayuh keyonganing kayun kayung yun mreh raja prokamula jroning nagri tatan kantun kang umiring punakawan guru-guru mandhuka ing jagat pakeliran sabab yen to gara-gara jroning jagat pakeliran amung kinaring hormat wijil ngrepat punakawan Kilurah Semar Badrana ingkang segegojegan saputra tetiga wonten Ngararamba semu alon hari
Udele dikenyut. Radong. Munyoki Kakang
paring padha becik wah ketoprak somanmu kanthi suwananeng batana kene ijen apa karo apa bareng marang gono tak jaluk mangke tatanono sambe polo saiki ki saurana mumpung ketemu engko ndak ora becik yen ora mbok sauri. Walah bocah. Mengutang mbako 1000 lho. Bledek kok sak kayange. Mongko anggere aku timbako lek mudhut ring linting ping pira wae. Aku lak takon lho. Piye? Aku dulurmu du. Lah ya kakangku. Lho karo kakangne lho. Mengutang 5.000 kok lek ngonyak wiwit poso tekan sak nyaene rampung-rampung. Anggepe apa aku ki? Oleh bangetan lho. Bagong lho ora tau ngoyak. Ha kowe ora ndek utang lho aku kok. Coba kowe ndek utang lho aku bledek sak modare kok. Omanuh kok. Kaget, Tru. Sing tak kon nyauri ki ora utang. Wudu. Tembangku iki Wangsulana. Weh. Tembang lagi mau. Lah iya utangmu kowe. Utang 5.000 lho lek mikir nganti kuru ngono. Ah, aku ora tau utang aku ki. Sak jegjublek ora tau utang aku, Truk. Nak glibeng kerep. Padha wae. Nembang iso ora iki mumung ditunggone kanca-kanca iki dilenggahi para pini sepuh. Mongko para pini sepuh ki dong ngerti tembang kabeh. Saya wuyagan iki iso do ngetoprak kabeh clewat-clewu ngati-ati kepathak watu raimu kowe lho Ren. Ya ora kecem-kecem to, Gong. Kecem wae. Ditunggoni sedulur-sedulur ki le nyambut gawe ki sing tenanan. Ora plerak-plerak karo sinden. Kaya yak-yak kae. Kowe ki ora wangun kowe ki. Aku sing isih. Padha wae. Wis ora Asmarandana. Asmarandana ngono. Ayo kuwi wis Asmarandana. Iso nembang. Sing gagah nembang iki ora padha karo paman patih kang mangarsi. Ngono kae. Ngujuk Wangsulan yo menawi mundhut pawarti. Suwan kula Gerarjo. Suaramu yak-yakan.
mulang. Guyu lho. Ya isa ning marandane. Pamujimu tepesuke sowanku kanthi apik to rek sowananeng batana kene ora ana sambi kok kirik kepenyak bareng karo para warang gono kabeh padha ayu ayu ngetake siagong lipur para pamiyarsa sedaya ingkang sami rawuh ing tapan padak watu mati mangke. Ana ukara kok ukae ora jamak. Gampangane ora ditokke ku magrejel. Gareng ndelalah. Oh alah ngono kaya diurepi. Reng mulane rupamu ki teng petakil mergo wis ora ndalan. Oh alah dasar anak kuwi anak kere ndelalah reng. Sembarangan kowe nek aku anak kere iki kowe ngerti dasare apa? Alah. Anak aku karo kowe tata gelar tuwa kowe ning batine iki reng tuwa aku karo kowe. Miturut cathetan pewayangan Ngayu Jakarta, ceritane aku ki ayang-ayange bapak, ngono. Lairmu ki aku denger. Takon apa? Tumuruning Semar. Ngono. Ana Ngarcapada. Kowe ya apa lakon. Arepku aku ki jek cilik ning sinau nggon lakon ki kepiye to? Nggo pitakonan adi-adine ora denger mangisin-isini. Ya, Truk. Kandhane kok. Laire kowe kuwi mbiyen Semar medhun Ngarcapada ijen tanpa kantha tanpa kanthi ora duwe rowang. Nah. Semar mlaku-mlaku karang urung ana desa sithik, penduduke ya isih sithik. Semar mlaku-mlaku kudanan. Mampir Gredu. Ha nang Gredu kuwi ana kere teturon. Lah gandeng Semar ku ora duwe kanca tur bar kadhep butuh anget-anget. Kere mau dirayu karo Semar. Njur mengandung anak-anak kowe, mulane kowe iki teng crengingih ngono to. Wis cilik kuru teng taklik kesampar podal. Kuwi laire gareng lho, kowe iki anak kere ora sah bagusi kowe reng. Apa ya Truk kuwi nang ndi kuwi nang kitab Umbul Donga. Kaca 42 goblok. Oh. Nak Petruk, laire Petruk ki nang kaca 53. Kepiye? Sejarahe ngene, lah bar Semar mau anak kere mau anak-anak kowe Semar pergi
meninggalkan si Punang Jabang kere kuwi mau. Digendong kowe reng. Digendong kecepit mulane sikil tanganmu ya jeko ta. Ha ya kecepit jare kuwi. Mlaku-mlaku telasak wana-wasa kae. Ana sutukane kuwi. Nalasak ing wana-wasa. Tumuruning jurang Trebes datan ngetung Brenggabaya. Ngono kae. Ngono. Heeh. Semar gandeng gawa kowe mongko ijik nusu kudune ora ana sing nusoni. Ngunjur Semar dingak-dinguk sapa baya kang bisa marekake ngelake anakku si Tolenala Sugareng. Njur ana jerapah liwat. Jerapah mau ki disemel dijapani karo Semar yuk disusokke kowe kuwi. Oh ngono, ning Semar kepengin. Weruh kowe mimik jerapahmu Semar ki kepengin. Njur terjadilah suatu adegan yang tidak senonoh di antara Semar dan jerapah. Mengandung. Apane jerapahe? Kuwi nang kaca 53 kuwi. Kuwi wis buka nang nggon 22 karang kisahmu rada dawa. Ngritake glidike Semar mau. Njur. Tekan titi mangsa biak langse Gumbala Giri si Punang jerapah nglairake Punang Jabang jerapah kakung. Metune kowe kuwi mula kowe rak sarwa dawa kaya jerapah. Sikilmu ya dawa, gulumu ya dawa. Aja kok guluro sikil irungmu melu dawa kuwi. Udel ta dawa truk kowe iki. Mula aja muring mancen kowe turunan jerapah. Ya wis ra apa-apa. Njur nak kowe kuwi turunan saka sapa? Nah, iki sejarahe berbeda iki, Truk. Nah, Semar ki gandeng wis mlaya bumi rak ya mestine mumet wong nang alas ki ora ana apa-apa. Ha iya. Gek jerapah ya wis lunga sampe nglairke kowe. Mung didilat tok kowe tok. Tinggal lunga. Nah, terjadilah Semar gendong Sugareng karo Supetro. Heeh, klithih-klithih. Mlaku-mlaku kesasar aneng kraton. Semar kuwi heeh. Kesasar nang kraton. Nah, gandeng Semar kuwi dewa, diajeni karo ratu kuwi mau. Semar kon mlebu dipareke mangan sak warek-wareke. Wis gandeng Gareng anak kere kuwi anak jerapah ya wis mangan wis ngono kae. Telung meja dientekke dhewe. Wah iya. Areng anak jerapah, wah iya. Anak kere. Ya. Lah bar kuwi kok Sang Nalendra rumaos sengsem mulat ki lurah Semar Badranaya. Mongko ratu mau duwe anak wedok. Siji tok ayu, Truk. Kuwi nang ndi? Nang kaca 89. Kitab Umbul Donga ya wis yeng. Oh nang kaca 89. Heeh, njur. Semar ki ya gandeng mau bar karo kere karo jerapah wong weruh wong wedok ayu ya wis musruk. Dirabeni putri keraton mau. Arang putra Nalendra. Wah ya. Didhaup astra lumiat karo Ki Lurah Semar nulya ngrbini putri keraton kuwi mau. Njur lahir biak langse Gumbala Giri. Biak langse Gumbala Giri. Golek ana dhewe apa kuwi tegese, Truk? Biak ki ya biak. Nah ya, guwa langse. Gumbala ki suket. Wah ya. Giri iki gunung wis golek ana dhewe. Micil Punang Jabang bayi. Wah ya. Putri keraton mau. Heeh. Njur metu sapa? Anu Truk tekan kono kuwi. Metu sapa? Nak Gareng anak kere, nak aku jare anak jerapah. Njur putri keraton mau nglairke denggulmu munia kae wis. Ora tak parasi buathuk munia. Tekan kono kuwi nglairke Punang Jabang bayi. Ayo wujude aku ngono kae wis munia. Ora kepras kowe. Tekan kono kuwi urung nganti nglairke bukune wis tetel sik Truk dadi yo critane bunek. Kere.
Ah tenan kok tekan kono tetel kok bukune ya ora iso nyejarahake. Aku ki mbokne sapa ya ora denger aku ki. Mbokmu ya luwak kuwi ora pamute buka kreh ngono. Arep muni putri kraton sing lairke kowe. Mesake purtine kraton kuwi, mulane kuwi kok. Wong gilani kok ngono. Oh alah, wong wedok weruh kowe iki gila. Aja meneh wong wedok aku ngiluke gilapen. Guyu meneh. Yo, Truk. Mumpung awake dhewe sowan ana daleme menjane Bapak Hadi Susiswa lan Ibu Siti Waliyah ingkang kepareng ndhawuhake ingkang putra kakung ya kuwi Dimas Darmawan. Ya, dhawuh astronomiat lawan Dewi Fitri Rahmawati putri tunggal saking panjenenganipun almarhum Bapak Asmawi kalian Ibu Siti Jariyah. Ya, mugi-mugi diparingi ngono bagas kewarasan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dados keluarga ingkang ayem tentrem guyub rukun enggal pikantuk momongan. Ya amin. Lan keluarga sedaya diparing ana kanugrahan siing Gusti awujud katentreman lahir mimah batin luminti rezekinipun. Amin amin Allahumma amin. Ya. Yo nembang yo sakwetara yo. Ya. Iki gandeng Waranggana Jira Lupatma isih ngon. Ya. Monggo iki ya ana Waranggana saka Jepang, Truk. Apa iya? Wah, urung ngerti to ya. Desa. Petruk ku pancen desa tenan. Waranggana saka Jepang. Wah, kepiye to? Jenenge iki sapa, Gong? Nganu kita iki Vario apa ya? Mio. Alah Mio karo Vario padha-padha lematik kok le. Rawat. Aduh. Iki padha-padha penake Vario karo Mio ki ora sang ayah kowe. Nunggangi tek ngegas bablas. Ayo. Beda anggere model bebek zaman biyen ki mancal kantingan kowe bengor tok. Ora ana greget-gregete. Ya coba. Menika wonten ingkang resakaken gending uler kambang. Matur nuwun saking njenengan Bapak Hadi Susiswa. Ya. Hah. Iki gandeng Dik Mio isih ngon. Nah iki nembang. Oh ya, gender ya pinter. Pokoke krawitan iso kabeh. Oh ya. Coba. Nih Mbak Mio nanti. Weh. Dadi caosi mic kuwi. Ya sesuk arep olehmu nyambut gawe mengking nganti keringetan sesuk ora dibayar no kowe kene. Ora ngerti bahasaku terang. Sing ngomong sapa? Awong kae iki nang Yoja suwe kok. Monggo majeng mriki nggih saged Mbak Mio. Maju ke sini. Besok pulang sama-sama ya. Jangan kemana-mana, tak gendong. Selamat malam, Mbak Mio. Selamat malam. Asal dari negara mana? Dari Jepang. Oh Jepang, Japanese. Singse. Arigato. Hei. Dari Jepang. Sudah lama di Yogyakarta. Ya, sudah lama. Berapa tahun? Sudah 3 tahun. 3 tahun, waduh jan. Aku ngomong Jawa kok rada gegok sih dah. Kayak wong Jakarta, memang aku di Jakarta. Pirang sasi nang kono, arep mangkat ora sida. Mbak Mio, ini ada permintaan dari yang punya hajat. Hajat tahu nggak? Ya. Apa? Hajat itu apa? Hajat itu kepengen ke belakang. Ora patak watu raimu lho ora. Yang punya hajat iki basa Jawa niki sing kagungan kersa. Basa kasare sing duwe gawe. Goblok. Ngono krasa ke belakang. Ora hajat liyane.
nganggo buang kok ya. Ah iya. Ini ada permintaan lagu ular kambang. Mau ya? Ya. Iya. Ini bahasa Indonesianya. Kalau ular itu kan bahasa Jawa. Kalau bahasa Indonesianya ulat. Nah, ulat berenang. Ulat terapung. Tahu nggak ulat terapung? Oh, belum tahu. Yes. Nggak apa-apa. Belum pernah lihat ulat kok ya. Lo maksudnya itu ulat itu ular geblek ora antemi lho kowe. Ya ora galak-galak to kok mendonong-mendonong ngono. Andani kok. Sudah punya pacar Mbak Mio? Tidak ada. Tidak ada. Wah, sama saya juga tidak ada. Yuk kita sama-sama punya yuk. Besok kita kemana? Sakarepmu cukur kali ya karepmu orang. Besok kita kemana? Ya, menembang ya. Ya. Bernyanyi. Bernyanyi ki kasar goblok ora. Nembang ya menembang ngono ora. Ya Mbak Mio ya. Ya. Ngayal ora. Kono wis setuju kok kowe ora. Ya ya tak karepmu. Ini ada ulat terapung ya. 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 Ya, silakan. Patetnya berapa? Tahu nggak? Songo. Oh, patet songo ya. Pancen cerdas. Lah iya. Cah cerdas kayak. Ya, silakan Mbak Wio. Seperti apa? Mudar bojomu serasa payu sesuk. Nah, Sekar bepondem Sri. enggak apa-apa. Enggak apa-apa, salah enggak apa-apa, yang penting cantik. Yang penting cantik. Pokoknya mau sama mau, ya kan? Ya, silahkan diulangi lagi. Nah, kita tertib. Wah, jangan gani. Silakan pengendang, jangan hanya micek saja. Nano nano. Jaya. Pun mendangi mah ngomplek ora. Bagus bagus. Hello ya. Waduh, sing ngedram harus sing ora sombo-ombo, ora nek kowe dipincuti karo kae. Nganti nyoro.
Lambe kok selonjor. Ayo lagi Mbak Mio. Pokoknya 2 kali pokoknya. Mau kalau tidak selanjutnya tidak diteruskan tidak puas saya. Ya? Ya. Ya, kandhane kok. Silakan. Yen kapesus entri Wawiwu, wawiwu. Iya. Bajigur, bajigur. Tepuk tangan untuk Mbak Mio. Terima kasih, bagus bagus. Nanti kesananya nanti. Nah, nanti dulu kesananya nanti dulu. Nanti kesananya kita bareng-bareng ya. Di Jogja ada berapa tahun? Udah berapa tahun? Udah 3 tahun tadi ya. Kuliah. Kuliah Di mana? di isi Oh, isi Yogyakarta. Ya bagus. Di Jepang ada kelompok karawitan juga? ada Ada berapa di sana? 10? di seluruh Jepang. Oh, ya. Di sana juga ada wayang? Belum ada. Besok diadakan wayang di sana. Terus Mbak Mio bawa teman-teman dari sini dibawa ke Jepang. Nanti saya yang dalang di sana. Nah. Asik toh? Mudah-mudahan. Ya, mudah-mudahan ya. Pokoknya saya turut gembira kalau Mbak Mio ikut cinta sama budaya Jawa. Kita juga cinta kebudayaan dari Jepang itu kita juga suka. Nah, gitu ya. Makasih. Ya. Makasih. Ya, besok minta sangu sama Pak Hat ya. Nora tak ojo-ojo sesuk bledek aku, Reng. Terima kasih. Nah, kamsia kudu. Ya. Arigato. Dan apik tenan ya kanyoto kuwi kanggo bukti, Kong. Kanggo bukti yen to kabudayan Jawa kuwi bener-bener adiluhung. Mula dikukuhi aja nganti kabudayane awake dhewe kuwi diakoni karo negara liya. Iya. Kuwi nang Amerika yen ra kleru wis ana 150 kelompok karawitan nang Amerika mongko duwe gamelan kabeh. Rikala sasi kang kepungkur ya antarane 7 sasi kepungkur kuwi Amerika pesen gamelan kuwi cacahe 100 perangkat slendro pelok. Nggon dhewe sing duwe kok dadi doli kuwi lho ora kebangetan. Wis. Ki kono ki nak wayangan kuwi dalang ki bali saka kono kuwi mulih ngono ki iso tuku mobil kandhane. Nggon dhewe ketoke wayang bladegan anggere arak bodo kok do gadhekke wayang gadhekke gamelan. Ki kepiye? Wong kono-kono le sinau tekan negarane awake dhewe iki ragate ora sithik. Jepang, Amerika, Jerman kuwi anggone sinau ragate ora sethithik. Nggon dhewe barang sing mumpuni kok didol murah kuwi ya kebangetan. Ha ta? Ana kok dalang kok 3 juta mangkat. 3,5 nyang. Ya ora apa-apa, trima turah 200 ya ora apa-apa. Kuwi wajar, kuwi wis hake dhewe-dhewe. Ning mbok iya bisa ngregani karo kabudayane. Ana dalang sing turah 500 ya wis bungah. Aja meneh kok turah 500 direwangi tombok wis seneng ya akeh. Kepiye to sira kuwi? Sira. Ya. Coba saiki
Nembang meneh mumpung paranggone sing mlumpuk. Mlumpuk wae kok dimusake nyore pokoke. Ah ya, entek ati sesuk ora mbledek awake dhewe kok lebu. Kuwi ya. Anak kejaba sing ngebasi aku ki tak irit-irit. Aja nganti do njaluk bis-bisang. Ya. Coba arep nembang apa? Urut saka kono meneh, saka Nduk Rina. Oh ya. Ora ana panyunan, ora ana namung kutut manggung ya wis mau. Uler kambang wis dinyanyekke. Dinyanyekke. Ditembangke. Nah, ditembangke ning kuwi uler jineman cucak rawa. Kaya iso. Ku coba melempar manggis ku lempar mangga yang aku dapat ku coba melamar gadis janda yang aku dapat jaman edan wong tuwa rawan pramane yen bengi nangis wae amarga wedi manuke yo mas manuke cucak rawa dawa buntute yen digoyang ser aduh benake. Iki sesuk men digawa Mbak Mio ning Jepang. Tak jamin sesuk terus digawe CD ngono wae nang kono, yakin kowe. Apik ora? Apik. Aku gawe jineman tali gotang. Pengen ora kowe? Ah, pengen aku. Pengen aku gecedat mripatmu luweh lho. Dolanan kaya ngonoan gecedat kowe lho kowe. Alon-alon ya. Ya coba Mbak Rina arep nembang apa kok? Men disekarep bae lah. Arep nembang apa kesenengane? Oh iya. Halo Rina. Good night. Good morning ya ini, ha? Good morning. Ora doyan aku marning rada atos ya. Good morning iki selamat pagi. Selamat pagi. Walah, tak nggoni marning gorengan jagung. Jejel kirungmu isan mangkel aku. Ajeng nembang napa, Nduk? Nggih badhe ngaturaken sineman Gathik Glinding. Waduh, jan yahene kok ngejak glinding lho. Gathik glinding. Mosok ora. Mu ora getak-getak to reng aku ki ndelok jantung main-main tadah tolo mangsa sisan. Gathik glinding nggih, monggo Nduk Rina. Ceklik Kinupita Anupita kanggo
Ya. Lo. ning dhuwur ya Ayo. Mang milih manuk napa malih? Iki mau manuk podang ya, Reng. Milih manuk Garuda. Kok manuk Garuda? Rada gedhe. Wulune barang jebobok kae. Ayo. Waduh, malas milih sing cilik. Wah, kacau iki. Tawani Garuda milih emprit. Kaya Rubianto milih Hira. Ya milih manuk sing rada wangun sithik to, Dik. Ya ora ketung ora pati dawa gulune kae milih manuk guwek. Nah, bendol. Manuk. Bet. Malah bet. Milih sing bengkong cucuke. Sip manuk guwek. Pateng cerewet. Yo. Terima kasih. Matur nuwun. Wisih. Oh, nglumpukke manuk ya. Kendanganmu ki piye ta? Nrutang tak tak. Karena kuwi wedi kengser ning kareng wonge kecoblos beling dadi malah tekan ngendi-ngendi. Wah, apike Dik Rina. Wah iya. Sekarang yo terpelajar. Mulane kuwi adik-adikku sing sekolah kuwi pinter-pinterke. Saya iki sing cendhek dhewe sekolah iki kuwi. Ya kuwi. Sekolah sing sregep, aja keganggu wong lanang sik. Nek diganggu aku ora apa-apa. Ya Nat. Tenan nek diganggu aku aman. Nek liyane tak jamin ora aman. Aku udah dipamrih. Lu tenan kok gelem latihan anggon aku tak cepet ke iso tenan. Wah, gelem sinau anggon aku wis cinderan cara apa? Cepet diadi, yakin kuwi. Kawas kurban berikutnya masalah.
Oh, yen Bu Agung iki makin pasaranku kok. Ya urut meneh sing Wahyu. Ayo coba. Ngono wae gara-gara tekan jam 4 ora apa-apa. Lakon setengah jam bali kok Dek, repot. Wah ya. Ya. Wahyu. Ayo bangun. Kowe anggere tak sawangi kowe, siji kowe yuk loro sapa kae? Nah, ngene sapa kae? Kancamu kae? Hah? Neti. Udu sing cilik kaya kowe iki sapa? Ah, Eni. Wah, jan tak sawang songo japrus oleh walah. Mangsa aku sinden dalang kondang kok do sangulan entuk lho gumun. Lentruk ngene kok entuk. Sangulan entuk ngantukan. Ah iya Manduk mulane nek arep makan marang nganu nyindeni bubuk sik ngono apa kepiye. Mangsane ngaso mah klithak-klithik ora. Manuk. Sesuk tak warai betah melek iki carane piye? Carane kepiye? Udele dirimason. Ana udel kok dirimason. Kaya wong gumono kendaraan. Tenan lho kuwi wajan ora. Nah, arek nembang apa, Nduk? Hah? Malah guyung. Apa? Sriuning mawon. Kowe kok ngrasani mbokku kowe? Ngrasani mbokku, kowe tenan kowe tak omongke lho iki. Sriuning dudu Sri Lungit, bosak. Sriuning, wah krunguku Sri Lungit mawon. Mangsane aku dadi mantune getun kok kowe. Ha iya, ning nek dadi mantune Sri Lungit ora bakal getun. Tak jamin. Aja kuwatir. Ora bakal kowe dadi kere sesuk wis mesti kuwi. Melarat. Ya, mbah, ya wis. Bapakne ngetutke nang ndi sangu plinteng. Anggere dalang kok sapa nggarap plinteng saka mburi. Ora galak. Ayo yo. Yo. Nggih. Nah. Nggih. Nggih, Mas, ngono. Nggih. Sinebut pahlawan. Tung tung tung. Ndang. Putri. Ing praja ngaleng kok diraja. Ora ngisruh ta kowe iki. Sesuk ora ditanggap nenen lho. Tawa tekate. Ora ana sing ngunggahke ya tak dukke regane kok. Ya Allah, ya Allah. Terus ki nduk aja ngrumakke lambene Bagong. Sriuning mustika. Tuban lho, aja ngadirja. Ya, terus Putra Kanjeng Sura Menggala ora tak kek ngisor reblek ngisruh. Es. Tak prangkeng bajana. Nggo Bagong liyane no. Ah teko meneh. Yo singgahno nak wani. Isih Bapilo wirat Maya. sesuk latihan nglangi.
Men suaramu ki landung tur iso nyuwara gedhe. Aku ki mbiyen iso nyuwara gedhe ngene iki klelep barang kok tak omongi. Karo aku tak kancani. Tak warai, tak sogo wetenge kae terus kecipik. Tan wurung Sri Uning Bubur apa gugur? gugur. Oh, gugur. Gugur rawurung Sri Uning bubur. Karo jangan lodeh enak ranjam. Waduh. Kowe jingi nang ngene kapan, Gong? Dadi mau kusuma ndas mlebu lambe iki mau. Wah, ndeluk. bangsa